Ya, karo sapa Dika? Nggo gitar ora, Dik? Nggo. Gitarmu nggo ana, Dik. Gitarmu. Mai rene ra usah isin kene, sandingi Gusti Kitam kene. Iki pancen tak undang kok. Gitare gen dijikone. Ah, jikono. Wis kene. Kak Baturono wah, gen gak isin, wah. Ah. Wis ora usah dibungok isik. Sehat, Mai. Kene pinarak, Mai. Gak apa-apa. Nyun sewu, Pak Didik nggih. Pun-pun kersane njenengan teng mriku, Pak Didik. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Wis aja mundur-mundur, Pak Didik wedi karo kowe. Jadi karo ngenteni gitar Dika, wis cepoten kupluk murah apa-apa, aja usah kok kuplukne wis ngono, Dik. Niki nggih. Niki nyantang leti mengge kenal apa ora karo Gus Ikdam. Sing tak openi ngene iki lho Pak Teguh. Aku rekoso tenan aku. Aku gak golek pangkat tenan. Niki ora kok settingan takonono ekonomik loro. Wes iki bengi iki ngajine pembelajaran ya. Wes. Mei. Mikin minta. Sopo? Koncone celuken no, koncone loro mesakne. Mike cekelen karo Dika. Dik. Salam Mei. Salam, Mei isik, Rusdika, salam. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, warahmatullahi wabarakatuh. Jenengmu siapa, Mei? Medayati. Medayati, omahmu di? Pak Unden. Pertama kenal aku neng di, Mei? Jawaban jujur, jamaah genro. Perapatan Pasar Pahing. Balenono, pertama kenal aku neng di? Neng Perapatan Pasar Pahing. Neng Perapatan Pasar Pahing. Kue pasnya apa, Mei? Enggak, aku ngamen ning kono sayang. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Perapatan Pasar Pahing Pak Kunden ya. Ya, Dik. Pak Kunden. Terus awakmu kenal aku iki piye, Mai? Biyen. Kaya kene. Kesanmu piye pertama kenal aku? Apik lah. Apik. Sik, Mai, jujur ae. Pas kuwi kowe steril ora? Mendem ora? Lho, ora apa-apa. Panen yo pengene mendem. Lah. Iki ben ngamen ning Pak Kunden mesti mendem. Mesti mendem. Pertama aku kenal Mei iki. Cetok aku. Kowe tak kon apa Mei? Tak kon nyapa? Kowe wayah nyanyi jere. Selawatan. Terus awakmu maca apa kae? Unekno saiki. Allahumma wirli iki. Allahumma wirli kae lho. Kowe nek ra mendem ra lali to kowe iki. Kuwi doane. Mike mepetno. Mike pepetno. Lha kuwi kan doane kedua. Orang tua. Lah iya kowe kan tak kon selawatan mah ndonga kuwi to. Piye jajal munio. Munio. Mike pepetno to. Munio. Wong-wong gen. Allahumma fili dunubi wali walidaya. Waramuma kama robaya nisohiro. Jadi dan aku dan Eko kedua orang tua lah. Setiap saya itu jadi pertama cetuk Mei nggih, kula mulai ngaji Mas Jalal. Mulai ngaji niki mendem nyun sewu Mei, bukan ngene anu ora apa-apa. Lah, keadaannya seperti ini. Keadaannya wis ngene niki, karo mendem gleyoran. Mei, aku rung kenal jenengmu sapa? Mei, nyapa? Cae ngoten. Mei nyapa? Selawatono awakmu. Lah takon selawatan dhek bingung malah Allahumma gfirli dunubi wali walidayya karo mendem niku. Kula niki teko rel sepur nangis kula. Ya Allah, wong aku lho sing gak mendem, kadang lali ndongakne wong tuaku. Bocah mendem.
Allahumma ufirli dunubi wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Langsung ben kula mulih ngaji kadang tak celuk, "Mae, rene sangoni selawatono mae, selawatono." Beberapa waktu saya pulang ngaji dari Surabaya, tak parani ning warung kopi sadinge to, Mae. Ha, aku karo kowe kaya bolo ya, Mae ya. Iya, no. Jelas. Oh, bagus kok. Mae, aku njaluk tulung, wis ora apa-apa. Engko nek enek cacah sing longgar ben malam Selasa ngamen mulai piro engko tak ijoli ngaji rene. Iya, ora apa-apa. Mae, saiki kowe jujur, kowe mendem bedino apa ora? Jujur. Dika engko nyaut. Ora mesti no. Alah, wong aku beneroh kowe mesti ngene kok. Pose to, mendem kuwi mendem antimo. Wo mendem antimo. Lah, kaya ngene iki lho. Apa masamu dadi aku ki penak? Iki jujur. Jujur. Lha kok aku. Ning dalan digaruki Pol PP ngono kae. Lek nyari piye? Ya wis, wis. Insyaallah, engko nek malam Selasa rene wae ngamen ngamen ora apa-apa ya. Tapi malam Selasa rene dik jajal sampean mikir dik, jekelen mikir dik. Nek awakmu pertama kenal kula kapan dik? Dewi mikir-mikir ra krungu. Cedekno. Iya, ayo, ra usah, iya. Nggih pas teng stopan niku. Pertama kenal aku tak jaknya apa dik? Nggih, selawatan ya. Mikir-mikir, cedekno. Nggih, selawatan. Selawatan. Terus Edi ngopi bareng ya dik ya? Ngopi bareng. Kayak ya ra steril kabeh ya cacah ya. Steril bosok kabeh ya. Gak steril bosok kabeh. Tapi Dika niki duwe lagu apik dik. Aku njaluk tulung nyanyekno ya dik ya. Insyaallah. Nyanyekno sajurunge kuwi nganu e maca apa ya? Bareng-bareng selawat Jibril piye? Kaya bareng-bareng kae lho. Ya njajal kowe mikmu. Selawat Jibril sik. Apa digenjrengi e? Lali. Lali. Sallallahu ala yo. Nganumu gitarmu cekelen. Mas Kotek nyekel nih Miki Dika. Ora, Mei, kue melo Miki Dika ganti cekel nih kono. Wah, nah, iki Kotek youtuber kondang kelo, istiqomah lo ngaji iki. Yo, mikir aku naik singi, gak bisa. Coba, pon niki jangan pak nih niki, Mas, niki sing niki pak no. Pon, neh, cek gak banter belas kok ngempet yo saiki bengi iki ngamen karo ngaji barno gek bulinen ranggumun aku iki lho nyapa iki kok ngene boyes ijo Mei wi gak ono mic yo an. Ayo tolong diwangi, Mbok, tolong diwangi, Mbok. Mbok serat ngono lho, Cah. Wis, wong genake dhewe iki ra ngrumangsa apik. Kowe sing kopian bendinan rong karuan iso selawatan ngene iki. Saya yakin Mei dan Dika ini dan teman-temannya masih memiliki kesempatan untuk menjadi orang baik dan orang sukses. Ya Allah, aku mari mai ndongak ne wong tuane niku ndan e kok nganu Pak Komandan kula nangis dugi nganu nangis gugluk akhirnya sesuk aku mulai ngaji kowe tak sangoni kira. Ya Allah, alhamdulillah bagi hasil ya. Aku sing kerja kowe entuk sangu bareng kok mendem gendeng kok. Sorry ya. Entak kene wong tuaku no. Wah ya wis. Tuaku. Aja kok mendem lho dhuwitku. Malaikat bingung kok. Wes. Ndemantimu ae. Oh, ngono ya. Wes, ora apa-apa, sing nyekeli Mas Kotek ya. Bareng-bareng kalem-kalem. Ndemantimu. Nek bengi rada didoh nek nggih. Yo, mai yo melok muni. Sallallahu ala. Mai muni. Sallallahu Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi
wasallam. Luar biasa. Meng, Dika, pomo ben malam Selasa sementara steril sik. Ngaji rene ngono siap ora? Penak-penak koncone akeh, koncone akeh. Enak, koncone akeh. Ya wis, mikir cekelno ciptane Dika kae lagu tobat kae piye? Ciptaanmu kae. Cekelno meh, cekelno gak iso. Kowe rada maju ngono. Sikil ya dikai bendrat barang. Kotek kesel masa Mas Kotek. Kene jalune ya aku to. Wis. Kurba tabrak lari. Ya wis, yo. Lagu tobat, lagu tobat. Engko tak tukokne kudung ya, kowe karo rukuh. Dadi mending ngaji rukuan. Wis yo, yo. Mike pepet nah, lagu kuwi. Wah Pak Didik lho sing nyekeli, Masya Allah. Lagu tobat. Saiki zaman kemajuan, kadang uriki kebetulanan, gelem topatang resi kelingan, kau itu sora pernah ketinggalan. Sing ngomong topati keri keri. Biasa awak mesti iso ge lagu, semoga-moga sok iso dadi wong apik tenan. Ya saiki wis apik awakmu karo aku, ya apik awakmu, awak menyambut gawe barang iki to. Aku kan mek ngoja ngaji anak bojo, ngopeni anak bojo, yo ora mung ngamen to ngono ya. Iya no, wis alhamdulillah dodol tahu bulat barang, dodol tahu bulat barang iki yo nguli. Tapi nek bengi, nek bengi aja kok jak mendem ya. Sudah titik iki tak apa ya iso kon mari langsung to. Oh, lah iya disudo ben malam Selasa pokoknya steril. Steril. Ora usah ngombe antimo, ora usah mendem malam Selasa ya. Engko nek enek bocah tak jemput, dijemput cah-cah maksudnya ya. Wis ngono. Aku pengen 10 tahun yang akan datang ada Ustazah Mei. Amin. Iya toh. Ya Allah, luar biasa. Eh boloku kanca kenthel, wis tenang, ning kene ora usah sungkan. Yo. Sangoni kabeh. Untuk sanggup diingi aku dum-dum ya awakmu Dika Dik ame Dik burine Dika ini ya serata itu pun ya Allah. Tapi piye mae perasaanmu hadir ning tengah-tengah wong sakmene mbiyen mek mike pepet no adem ayem wong mbiyen aku ya seneng ngaji. Mergo ning masjidku iki ana wong gedhi karo aku. Ya anak bapakku penggene mau salat poso. Karo Pak Haji Gus Nuri. Lah iya, Pak Haji Gus Nuri kancaku NU wis. Wong gedhi iki. Kowe kok mesti nglantur neh. Ora. Aku wis mumet jagongan karo kowe. Lho jenenge wong gedhi. Lah kadang ngopi kali kula ning kono. Kula mboten napa-napa nggih salat. Kula salat. Kumat to. Kula jejeri. Kancane rek wis. Engko neh, engko neh. Wong salat dijejeri kok mundur. Heeh. Lah sampe kono neh.
Terus piye? Kayak sing dijeri dalang malah. Kuwi kleru kuwi. Terus arep mundur-mundur nang dine arep jembet. Joto senae. Salat karo. Kok ngolakno kae kok karo Allah dikae penyakit geting. Heeh. Kurunake penyakit geting e. Heeh, wis. Sik saiki wehno Mas Kotek. Wek mikir wehno Mas Kotek. Mas Kotek, Mas Kotek. Mas Kotek. Corona penyakit geting. Heeh. Kok kok jaga jarak. Dilarang bersentuhan. Tulung wes. Iya. Kecegok siji. Wes. Iki mesti yo, Mas Kotek sik, gendenan Mei. Pripun iki? Jenengan ngaji mriki pun pirang wulan Mas Kotek? Supe wulan. Pun dangu nggih. Nyapa kok di bulan baleni apa sing dirasakne apa mek demen ramen-ramen apa yo? Mboten nggih cocok. Enek piye? Enek rasa piye? Rasane mboten kenging diceritane iku. Ya Allah. Rasane piye? Caca gen ngerti rasane. Nggih. Eh? Mikir pepetne. Nggih rasane adem sami kalih tiang-tiang niku. Ya Allah, nggih. Yo bareng-bareng karo Mas Kotek maca salat tibil kulub. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wadhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jadi ning kene iki pancen tersedia untuk siapapun. Sabilu tobah niki wis wong modele kaya mai kaya apa mbah kuwi wis mari urung mari ben pokok gen gelem ngaji nggih pokok tapi nek ngaji aku njauk tulung. Zero kriminal, artinya apa? Cara biasane ngombe aja sampai wayah ngaji ngombe, ya. Wis ngono, disudo, ora ketang seminggu pisan lumayan ta, Wi. Wong ngombe jarang. Ya wis, wis. Heeh. Ya wis, yo. Wis mumet ning kene ya. Ning kene rokok ora apa-apa, wis. Pokok intine nek mikir dibalekne mawon. Suwirang rokok, wong aku rono kae wing rokok. Mungkin baliknya pun ya Allah, ngapunten Pak Didi nge. Om Jeffrey ngapunten, luar biasa ngeten ini kula dudai teng jamaah, artinya Sabilu Toba itu tidak hanya ketika malam Selasa, tidak hanya orang-orang yang berkopiah saja, wong-wong sing wis sregep ning masjid mboten sedoyo ya teng mriki ditampa nggih. Wis pokoke ning kene nek malam Selasa sesuk, malam Selasa sesuk mangkat dhewe apa dijemput neh? Jemput ae wis ora apa-apa. Daripada bingung kok nek wis hafal sok mangkat dhewe. Eh? Nggih ngeces ngono lho, Dik. Lagumu ya apik. Sok nganu, pas harlah tak unggahne. Lah iya lagune akeh. Kowe barang ya didik-didik kok ditoto sing mending, Mae. Genta panggah ngene ae. Tapi macakmu ya gayamu menor ngono ya. Heleh. Apa iki? Aku nek iki mendem ngono mau metu ndasku panggah omong. Tak tapa cangkemmu lho engko aku yo ngono. Alah Gus ya wis ngono kuwi ya. Iki ben cetok aku mendem iki. Tapi wis tenan sudono tenan. Sampai warunge sing dicakruk niki arep ngundang kula. Sampai warunge niki ya Allah alhamdulillah. Luar biasa wis demen ya ning kene ya. Nyapa demen? Alah pak kaget biyen pengayane ngaji. Ngengkelan kok kuwi. Suwi-suwi apa aku kapan-kapan melok ngamen kowe. Kowe genting-genteni aku ngaji ngono ae. Piye? Wong iso ngeluh kowe ngaji. Wis ning kono ae. Jibek aku ning kono sik. Nyotake skincare gelem. Kowe tau nggih skincare ora? Tapi gelem nggih skincare. Nyopen. Dika entuk sarung. Ah, ini
Wi kancane mburine. Ah entuk sarung. Alhamdulillah. Kok kotek ya oleh kotek sarung batik. Wis luar biasa. Kotek oleh. Wis entuk sarung kabeh. Dinggih lho iki wayang ngaji dinggih nggih. Sto ora apa-apa ditlateni. Iki cacah iki yo masamu apa wis apik, Mei iki. Cacah iki. Sapi. Wis iki sarunge liyane tak sewehne malam Jumat ya, wis wengi iki. Wis jam 11 punjul. Yo gek dibarene. Yo, dikei selawatan sik ya. Selawatan kok rungokno meh, penak ning kene. Sik, alate wis siap urung kuwi? Mas Edi, siap? Oke. Nyapa? Ning mingking gak iso. Gak iso ning mburi. Wah, heeh, ya wis balik rono kotek. Eh ning kono lho gen ke syuting. Nyapa iki sinung biasane ke syuting lho. Wong ngowel. Kacuke ngeder. Apa meh nyapa guyang guyu e? Eh, wis ngerti aku sak durunge kenal. Ning dirohmu. Ning HP. HP-ne tanggone. Ya wis, wis ngono ya. Selawatane Fahri sik apa langsung ganjel to? Ganjel. Kae lho sing diingi lho selawatane Fahri sing diingi lho. Eh? Eh? Oh, sing diingi sik. Selawatan sing diingi. Mari ngono kok alamate anak soleh ganjel to.